Omah-omah ya kaya wit gedhang sajeke urip pisan. Wong lanang kok sakarepe dhewe. Ndang ngerti rasane ngerti om biyen-biyen. Lambe bocor ya kowe. Barang duwe rodok lancar sithik malah ngincer prawan. Alah. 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 Wong lanang kok kaya ngono. Kaya ngono kok lanang. Lanang kok kaya ngono. Maaf nggih, maaf nggih. Maaf nggih. Kula gadah kiai ngandani kula. Ri, kowe somben nek omah-omah kepengin nambah berkah napa nambah susah? Nggih nambah berkah to, Ye. Tak kandhani yo, Ri, tambah tapi kena musibah. Kuwi nek tambah nyonyah. Sing muni ora rene. Wong siji wae berat tak malah loro, ya Allah. Arep bedake meneh telu. Kurang meneh papat. Nek mobil rodane papat kuwi lancar, nek bojo papat ya berat to edan apa kowe. Terus lek katokan ki ya apa? Wit gedhang nek dipencarke malah urip, ora dipencarke malah mati. Nggih to? Dadi Pak Pak Yusro mencarke anak, muga-muga sing mburi keri somben tiru sing ngarep. Allahumma. Wong lanang aja nganggo ilmu gedhang. Ilmu gedhang niki napa? Ilmu gedhang niki napa? Nek dipencarke urip ora dipencarke malah mati. Sajeke urip metune pisan, aja bola-bali ngono lho karepku kuwi. Terus gedhang nomor telune napa? Nomor telune napa? Nek wis metu kan mati dhewe. Nek wis metu kan mati dhewe ya, Ri. Lah sing muni ora rene tataki kowe. Ki kiai lho aja mbok jagoan lho. Nek sampean duwe wit gedhang, Pak. Nek urung nek wis metu gedhange, gedhange mang ketok wite rasah, Pak. Mbok ketok engko kan wite mati dhewe to. Nggih to? Jadi gedang ini semboyo nek urung pati-pati mati, nek urung metu maksudnya aku. Angger metu ya mesti mati ya Rio. Yo. Cocoknya gelombangmu. Terus wong lan wong nek omah-omah kok ndadak wonten janure. Meneng-meneh. Janur niki rak saka wit klapa ta, Pak? Wong wedok ki ya kaya klapa kuwi kabeh kanggo. Kabeh kanggo to. Mula mbang kowe tak omongi ya, Bambang. Nur kuwi mulai engko bengi kabeh kanggono. Aja ndak tak takon ki dingge apa. Ya Allah, wong duwe kok ora mudeng. Ora mudeng kok duwe. Wit wong wedok ki kaya klapa kabeh kang nggo oyote kanggo wite kanggo wite kanggo akeh bluluke we kanggo janure kanggo nek cara negara ngoten wong wedok ki kaya Sabang sampai Merauke yang paling mesra Jawa Tengah mi tidak perlu bermasalah sangger tekan kene mesti riang gembira. Kabeh kanggo Allahumma. Dadi gedhang pulangane mencarke anak, nggih to? Nggih to? Nggih to? Nggih to? Gedhang mencarke anak, muga-muga dipencarke isa mulya Allahumma. Terus sak wong Jawa siji ana wit gedhang loro ana. Enten mleh tebu mboten? Sak weruh tebu mboten? Pranata cara Jawa, tebu ki jare anteping kalbu sak karepmu. Jenenge bathuk padha carane mikir ya tetep beda. Cara aku ya ngono. Nek tebu ki kanggone aku ora ngono carane ora anteping. Tebu ya wong wedok ki kaya tebu.
dicecep terus tan ndewene kan sepoyor ri. Iya ya ri. Tebu ki nek dicecep terus ki sepoyor. Ya Allah. Niki kula nerangke nikah hubungane karo masyarakat. Sak niki nikah hubungane karo syariat. Allahumma. Kula tak uluk salam, jenengan jawab nggih. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Nabine sinten? Jenengan remen di Nabi Muhammad? Wis tau weruh? Wis tau petok wonge? Wis tau krungu swarane? Lah kok iso muni seneng ki terus caramu seneng ki piye ya Allah. Alah mbah aku ya mung tiru-tiru kok ris pokoke nak ngono-ngono aku ora ngerti nak kowe ngerti ya terangno ngono wae dadah semacam. Rung-rung tau krungu suarane rung tau salaman rung tau kok muni seneng. Terus carane senenge piye kok? Terangke mboten? Menurut ilmu seneng ki dibagi loro. Alam naj'al lahu ainain walisana wasafatain wahdainahun najdain. Ki Quran aja bapak itu tak keplak kowe. Mangan teh akeh Quran dibae itu. Nek jenengan ditakoni agama apa? Islam Nabi ini sapa Nabi Muhammad? Kowe seneng di Nabi Muhammad? Seneng. Wis tau weruh? Durung. Wis tau petuh? Durung. Wis tau krungu suarane? Durung. Lah kok iso seneng? Menurut ilmu seneng dibagi loro kandhane yiduri. Seneng pakai mata kepala, dua seneng pakai mata rasa. Jadi kula seneng Kanjeng Nabi Muhammad tidak pakai mata kepala. Lah tapi pakai mata rasa yang menggerakkan Yang Maha Kuasa lewat para malaikat toh. Jadi sampean mriki niki sing jorok malaikat. Nek keplek sing jorok setan, ngerti ra? Kowe aja guyu tok lho ya. Guyu tak jaluk mudeng, aja guyu ra mudeng iki gendeng ya. Dadi nek guyu bareng ngene iki mudeng, tapi nek balik pengajian kowe guyu dhewe iki gendeng. Balik pengajian guyu-guyu dhewe. Jadi kula seneng mbek Kanjeng Nabi mah tidak pakai mata kepala, lah tapi pakai mata rasa yang menggerakkan Yang Maha Kuasa. Tidak setiap manusia kecuali calon penghuni surga. Nek jenengan kepengin duwe KTP ya kudu kenal mbek RT to. Jenengan kepengin duwe SIM ya kudu kenal mbek polisi to. Jenengan kepengin entuk nikmat donya akhirat kudu kenal mbek Kanjeng Nabi Muhammad. Dadi nek jenengan ditakoni agamamu apa le? Islam. Nabi ini sapa? Nabi Muhammad. Kowe seneng mbek Kanjeng Nabi Muhammad? Seneng. Wis tau weruh? Durung. Wis tau petuh? Durung. Lah kok iso seneng? Seneng ki dibagi loro le kandha yiduri wingi ngene yusra. Si seneng mbek Kanjeng Nabi tidak pakai mata kepala tapi pakai mata rasa. Agama itu jurusan rasa bukan jurusan mata kepala. Nek wanita ki kepala, harta ki kepala. Assalamualaikum. Mungkin Nabi Muhammad nggih. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Nggih teng masjid. Salat napa liwat? Alah rasa isin. Tampak sisan kowe. Nek salat mesti liwat, ning nek liwat durung mesti salat. Bener mboten? Ampun nganti jenengan mung liwat ning ora salat. Dadi mayat pangan singgat senajan kowe wong pangkat. Masamu singgat ki wedi mbek wong pangkat. Malah wingi SMS aku kok. Kok urung mati-mati ya wis wae kok dintekni wae rasa geger aku.